Okay guys, selamat datang di channel Wawan Natska. Jadi aku udah lama gak upload video, aku mau upload, mau bikin konten tentang traktir ibuku dan adikku guys. Mau aku traktir ke Indomaret. Jadi sebenarnya aku mau bikin konten ini asli tadi sore guys, tapi hujan akhirnya gak sido lah. Saiki aku mau bikin kontennya. Ayo kan siap ora? Udah gak siap. Kak siap, Pak, siap. Nih, ayo Bu. Wih, maca nang Indomaret ae maca, Bu, iya, Bu. Gak maca aku yang masuk nang Bambas koyo wong anu. Waduh. Wong nang Indomaret kini lho. Indomaret dinti ana sing oke. Okay. Oh, nang Indomaret pinggir gor ae gede. Ya. Iya, hah? Oke. Jadi kita mau siap-siap dulu guys. Di sini berangkat. Oke. Nah, kita udah sampai di Indomaret Nyai tempatin di deket Gor Ken Arok guys. Ini kini ki terbesar. Selamat malam, selamat belanja loh. Ayo, joko keranjang li. Ya, is barang. Penting joko apa? Hah? Jali. Li. Ente juga apa, Bu? Pertama, Bu. Barang wis. Gula. Oh, gula. Iya, masuk akal gula. Kayak pendino nih. Oke. Gula kita cari gula. Minyak. Iya. Ya, minyak. Satira cili ayam. Barang wis. Ono apa, Li? Apa? Gula beras. Beras. Oh ya beras ake ya isang. Gula. Ini ya. Kok gak ada gula ya. Gula. Dek kono paling Bu. Kono paling. Gula. Tisu kak Bu. Tisu sing di. Ya wis, barang wis. Gula iki kok gak ono, Bu, den iki gula iki. Eh, tak golekno. Apa kon? Juga apa? Hah? Kaget. Oh, ya wis. Kok gak entek iku, Kak? Yo, iku kan oh kudu. Apa? Iya. Kita apa? Sampo, sabun barang wis. Kak kurang siji. Enggak. Juk kok mane? Ke stok. Kak ono dewe mas stok. Nanti holi liocul dhewe holi. Oh iya. Apa iku? Es krim ah. Ya wis. Oh iya, apa tukokno? Jukokno apa biasa senengane, Bu? Coklat tapi semua strawberry paling strawberry ono ya kalau ono enggak tuh kok masih tak ada deh bisa sih gede gak apa-apa wis apa nih hah atuh gula mbok nanti kakak ono apa? Apa itu? Rasa apa itu? Apa itu? Tempo dia? Barang guys? Ini lapo diambu bu. Nanti ya? Hah? Lamen biasa nggae apa? Mari nah. Apa mana? Guys, jadi ini masih cari-cari dulu. Hah? Kak ono di gunung? Iya.
kita cari gula-gula kok gak ono guys yo. Ndi? Mas gula di mana, Mas? Oh, lagi kosong guys, ternyata guys gula e kareng rezeki berarti. Lu cukup oh wis, cukup. Oh. Sosis iku, sosis. Apa oh iya min lengo wangi dek kono iku lho dek sing dek kono oke enggak lek wis iki lho lengo wangi tok wae oke aku biasa ini dia kok gak ono dek ini dek kono mas dek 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 wae tok iku lah kai holi lho apa kai sampean namen juga pisan wis juga pisan namen. Kayaknya aku biasa iki. Tinggi iki ireng iki. Apa? Ampun ah, opo juga oh. Ampun sik. Gelem po ora kan. Takok ibu, ya wis milih barang. Tuku sing cilik ae Mas Dur tuku. Oh iya, iter tuku ana pisan. Sing cilik. Gak ono wis sembarang wis milio wis. Apa? Iki pelagi iki yo enak paling pelagi. Mikir ah enak. Iki coba. Di. Wah iki anu iki. Iku lho enak ya. Enak. Hah? Enak. Barang wis. Apa mana Bu? Aku iki bayar dhewe. Hah? Bayar. Lah lapo jano wis. Apa mbayar dhewe? Yo gak iso ta Bu, aneh-aneh amene iki. Apa? Lek iki lho warnane. Iki lho warnane iku iki. Lah iya warnane. Hah? Apa? Enggak ambil. Barang is. Loro yo. Ya. Kok ketemu ana isine lek. Iki, hah? Duh, ono isi ya apa amin iki? Oh iya. Loh ya. Iya, gak ono isi itu, Mbak. Dia takon Mbak ya engko. Coba amin. Iku ndak. Nah iki gasiku. Endi? Sing gasti. Iki ya. Iya. Loro yo. Barang wis. Apa? Apa mana? Iki Bu, golongan ini iki. Apa men? Enak sih cair. Iki cair wis juga awis. Gua soklin lantai ku. Lu juga awis. Enggak, masih cair. Enggak, aku lagi ngono-ngono. Lah iya iki Bu. Enggak, wis. Dah lapo? Cek apa iku? Oh. Wis ah, ketok ah. Aku nek tip wis tak. Lha iku lho paling dek. Ya iki mah. Lungku kan takon mbak e. Oh. Tak opo? Sing ojo abang-abang nemen nah. Enggak iki masak abang. Kak iku apik iku. Eh, jadi lupa mbak adik sik milih-milih guys. Aku tak tuku rokok ae. Kak tuku rokok ae aku. Apa? Nunjukku oh. Nunjukku oh, oke. Apa itu? Pinter cuy, pasti seneng ini pinter cuy. Oh enak Bu? Kita geret dulu guys. Udah, geret. Eh kita pembayaran dulu guys. Ini sih telah ini stiker. Iya iku ah? Iya, aku puyen. Kembarang. Kok takon Mbak itu apa? Ya Mbak gimana ibu buat saya? Gak cocok apa enggak? Itu lho warnanya maksud saya. Ini
Ini aku kanut. Kalau suka yang warna kalem-kalem ini cocok. Oh iya, amit-amit. Ya Allah. Kan gak tuh donat ah. Hah? Isa, itu tak ah. Ya wis. Ya wis, no kok iku ngelik orang. Masih ngomong apa? Ya sini. Ya wis, di sini. Ya, asik ganang. Wis. Tambah rokok sampun namil 16.1 mbak ya. Oke. Kita di total dulu guys. Bu, ikilah di total aja, tak tinggal mulai bu ya. Udah satu kangen bener gini, ngatek cok gini. Tak tinggal mulai li bayarin di kan ya. Ya. Ya, sana gak sama mulai menegangnya. Satu jaminan. Oke. Bisa, Bu. Kontrak. Apa dah? Bisa mau urung? Is. Kita pulang, guys. Kita pulang dulu. Kawakno ali kok iso ibuke kok ngon bawa kon kuwi awak kawakno. Duh, kuyangku iki tambah. Cak. Ndis metek yo iki Bali. Ah, kita udah sampai rumah. Tiba emang udah nih dores, guys, udah. Teh ya, teh apa? Saya kata coklat itu. Iya, itu. Apa? Teh itu nih. Iku, itu ya. Nah. Iki anak coklat ya. Jono iku. Rasanya enggak apa-apa. Beda. Anak niki. Teh Oreo. Yo, kayaknya enggak. Padahal mau makan sosis kak. Kak diwarak kau. Enggak itu mas. Mas. Isi emang. Iku ono apa nugget es krim iki ati-ati milih iki guys. Nah. Iki odol parfum. Parfum apa, Bu? Enak ah. Parfum hand body sabun. Iki opo iki? Oh iki guys, anu arek. Anu wangi arek. Iki spesial lipstik iki. Coba nah. Ini dia kok dia nak lengo iki. Terjen. Hah? Iya. Oh wis mbek tisu. Oke, jadi segitu aja. Jangan lupa like, comment, dan subscribe karena subscribe itu gratis, dan jangan lupa kalian klik tombol loncengnya biar gak ketinggalan video terbaru dari aku. Wih, iku ibuku. Masak nugget emang guys. Mantap. Hah? Lali gak tuku jalan mas. Laman kok gak tuku mas. Yes. Jadi segitu aja guys. Mantap.